Dumateng kang asamya dateng amring sani badan kula wujud demam boseng gerem ampun ngantos samya cingklem mengke mudhak meseng gerem nyuwun duka
sedaya kang samyo pirasa. Ampun ngantos kami ngolo ala ing kawula najan kula rupa ala nanging tasih koncane ra sampun cekapang dados atur kawula ayo ayo sekicano lenggahira sedaya yen wonten lepat kawula nyuwun gumi pangapura. Dukando ayu rupane ora tegas aku sengit lirane omaku eleng dan diene seliramu tegas padakan tresnane lumu ngapura oi oi ini oi aku ora nopo aku ora nopo nate iki loro mung katresnanku wis disiyo-siyo mung asa iki seliramu pengen bangun resna kawes layu saya loro hatiku tak kawo nganti diganjal kelu ngapura kawaku iki aku ora nopo
nganti tigang jalan kelur apura awakku iki bendine sakniki drame pancen kompak jenengan Mas Jos Jos pemuda pemudi sing rupane ala aja ala tuku ketan lawe apa Mas? Apa-apa? Ah, orang ngerti Mas.
tuku ketan lawuwe emping-emping. Ojo emping. Nek wis dadi mantan, apa Mas Anto? Ora kena dieling-eling. Masuk. Mung sliramu sing ono atiku. Mung sliramu sing isi pikirku. Nanging aku ra iso kuwenti. Amung rasa tresna sing saji banjir ati. Aku kenal kowe sing dikono. Nanging sliramu ra tau ngeroso. Olahraga malam. Langsung olahraga, Mas.
Nggih, pas olahraga mawon iki pun mawon. Ayo pro kanca padha olahraga upaya badane rasa dimana permata erang-erang kawula ingkang miturut agama mila sedulur ingkang samya mriksa mugi no anggone menghormat maring wiyosi Nabi Muhammad ayo para kanca padha suka-suka supaya padhane rasa maring wiyosi Nabi junjungan kita Nabi Muhammad kang mulya nenging sing padha gelem menghormati maring wiyosi Kanjeng Nabi mesoyan kita tumekan swarga kang edi pantun mboten. Pantun Mas, tanduk. Monggo. Dilanjut mawon Mas. Mboten pantun. Pun telas niki. Pun telas. Dikawono ngendi digawe kala iki. Suwe keparengan nono kejelasan. Angka di pikiran tadi Oh,
kon pari porno buat teman-teman semuanya. Terima kasih.